Ngomong, ngomong, ngomong. Golek tamban kok ngirakan kok. Kon mlaku ya Allah, mlaku kaya semut. Lure rae ram to. Jangan. Ki ndang cepet aton saline iki lho, ki ndang gorene. Apa? Ngomong apa kayak gigi? Yo tak rono sik to. Sabaran lho. Salahe ket mau randang-randang besan mlaku ngalon susu. Malah suwi men tau iki. Aku jan umum le malon iki. Yo. Aku iki masalah. Aku kok yo Yo Pak. kali anu iki dilong iki. Lho lah tambahin ndi? Ning ditambangi. Nggak mau nggak tak gawa. Salah karmu yo piye to? Nggak mau jere. Ora usah nggo tambah. Tambah kok ira gowo yo piye kali karo. Lah aku sing seneng aku. Wong aku ora nggo tambah. Ya salah mau ngomong ora oleh nggo tambah. Gowo lek ora ketarik kali karo apa? Air Kali karo wong kok. wong nyap. Tampang kok malah ora digowo piye karepmu iki? Yo mau ora gelem ngomong meneng ae. Warung mau tali karo lambimu kuwi. Ngapa gak gelem ngomong? Gak gelem ngomong. Ngomong. Rambut jimu, jimu kono. Tampang kok ora digowo ki apa karo tali karo awake apa piye? Tampang kok ora digowo ki wis rampen kok malah wong kok. Isih lah. Mlaku masalah. Gremet man yo masa cakai jangan. Wong kok suwi ini mlaku. Mau salah ra gelem gawa. Tambang san saiki nggo tambang. Iya. Mau tali mlaku. Ya jenenge wong wong wedok yo alon-alon to. Banter-banter emang yo apa? Sing banter kono ketang, jimu kono. Duwe cepat kilat wedok sombong. Ya, salah ae. Wah, matet mau kok. Wah. Kita cepet kono. Laku, nakmu yo. Ya, wah.